Por, nek kira-kira nek sing cocok ukurane tak tukokne ya. Suan ya, Dan. Maju, lawange bukaan iki. Ana wonge ora ya? Yul. Yul. Duh, Tini maneh. Lah awakmu maneh, Tin. Cik, aku mah jelaske. Ngene lho, Yul. Aku berjalan-jalan karo Jupri. Bariki awak dhewe nang ndi, Jup? Golek kamar. Kok eram awakmu, Tin? Mbok pameri lho, aku gak ngaruh. Ora ngaruh, tapi kerasa kan? Cik, aku larang golek kamar gawe kos. Iya, Yul. Jupri lo ngajak kos aku. Lakon apa iki? Jup, awakmu gak kena dicekel omongane. Mencela-mencele. Engko sik to, Dek, aku meh ngomong. Ses, kono lunga. Dek Yuli dadi nesu lho. Bene wes. Mas, ndang rene. Aku lo dipameri. Terus, Ya aku pengen. Kesel mari toto-toto arep mudik. Klambi hijab wis, tiket pesawat wis, oleh-oleh wis, klambi gawe ponakan wis. Sik, tapi iki ana sing kurang ya. Apa ya? Duwite sing durung ono kanggo mbayar iki kabeh. Nasib. Wong ora duwe iki kaya ngene ya. Arep mudik kae sik bingung. Ang itu ngopo to, War? Nganggo wong imajinasi ae. Awane kok ora penak ya. War, aku arep ning toko klambi. Awakmu njaluk warna apa? Mbok menawa ana sing cocok gawe awakmu. Iya ta. Sing putih ya, Ndon. Ben ketok sareki, Ndon. Sik, War, aja putih to. Lah terus ngopo? Nek putih iki cepet reget. Tur awakmu nek mlaku bengi iki dikira bantal pocong mlaku, War. Gamput wong iki poso-poso mancing erosi ae. Ngene ae, nek warna ijo piye, War? Ijo ya apik kok, Ndon. Cocok digawe aku, Ndon. Ayo apik, War. Ketok kaya buntelan lontong, gawedi. Ndon, mbok mengko bar magrib ae lek golek masalah tak layani. Poso kok emosian to, War. Rese. Wah, ana sutenan sih War iki. War, nek kira-kira nek sing cocok ukurane tak tukokne ya. Suan ya, Dan. Mancing ah. Tok iwak akeh iki. Nek nggo lawuh. Jaman cilikanku nek mancing iki nganggo cacing. Pas iki aku wis gedhe mancing ambi roti. Ora entuk ro pangan dhewe. Ketoke kene iki nggone iwak kene iki. Matuk iki.
Nah, biasanya iki iwak iki 15 kiloan nih. Nah, ku coba japu oleh iwak sing gawedi, sak pupu. Ah. Ah. Andi kok gak gelem mangan iki. Dipangan toh. Oh. Up. Asem. Ora oleh iwak. Mangan roti ae. Mulai ae. Nggak iwak. Biasane wae 5 kilo. Malah rantuk iwak. Rencana mung arep mancing ning laut ki yo. Laute dadi pageri. Arep mancing ning kali. Kali ini malah do diuruk pisan. Dan iki piye to iki? Bingung. Arep mancing ning rawa ya. Rawane dadi perumahan kabeh. Bingung iki.